Yo, what's up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini mau bongkar motor ya guys. Bagul Bambang. Ini mau bongkar motor. Endi wonge? Balik nih wonge. Ini apa? Guys mau bongkar motor sepeda. Ki suara nih. Loh. Kok iso? Ini. Ora apa-apa. Balekno, balekno gantungan sing tali ya. Kok kaya iso ta? Wis ngerti kontake jeblok sir dipuntir. Sing tengah. Ora kuat, nek ra nggo sandal loro. Kuat ya kan tengah. Ora nggo sandal loro, apa ae wong ngono, Pak. Ngeyel. Loro ora sandalan. Iki lho, ndang ngono. Sing dingane iki lho, sekok iki lho ben enteng. Nah. Duitmu cel. Iki gede. Cepet ae iki. Golek ae wong alat-alat ae, Pak. Yo, ora. Golekne, Pak, alat-alat ae, Pak. Duitmu jeblok, Bos. Coba video dong. Open plus. Golekno open plus wis to lah. Open plus. Oh, dikal kembangan, Pak. Open plus iki open kembangan. Bos. Oleh nih, Bos. Apa ini? Apa? Pega. Ini apa? Cuma video. Aktif kilo. Golekno plastik, bot-bote dijeke plastik, ditalekno nok. Ditalekno nok bodine. Enggak ilang. Punya apa buat cepat, Pak? Mati mikir ngopo? Plastik kan mati. Oh. Enggak utara. Plastik mati apa? Kok teh. Enggo ning kafe kan plastik lho. Ngetril ning kali ya. Iya ya. Ngetril ning kali pian. Jadi sing dicepot sing tengah ae. Engko sing totok pinggir gak usah dicepot. Tengah kan ketok bodine api. Yo poklek lama pretel ngono ae no Bro. Yo ra kan yo ra mungkin timbruk yang bodine. Iki koyo ngene ngono. Apa? Kenek. Kita
Kalau yang mentar nyak ngerein. Seberat. Ini. Awas ceplok-ceplok, Pak. Ganti ubeng gepeng, Pak. Narakan kembangannya ganti gepeng. Loh kok iso melu kecupat ya? Masa melu kecupat dengan retengnya tinggi? Melu kecupat sih. Ya, kecupat gue ini. Iya, mobil motorku ya kena no. Neng kana no ya? Kotor no. Gak boleh di kepala no, gak sopan no. Heya heya. Paring nih. Itu ya. Misal. Wani piye? Nyalane sing cepet to. Awas lono, enek mureh lho, Nak. Duduk ah, saya duduk ah, Nak. Ndelok wong dandan-dandan duduk. Ali piye? Wani piye? Inget ana pecahmu. Gimana jadinya kira-kira? Nomor ini ganti ini tadi. Oh, pipi. Ya. Kira-kira jadi gimana ya? Lo. Pi. Ya. Lah kok kayak ngono? Apa nih? Lu ucal kabeh ngono? Iya. Ya terang ngono kuwi. Lah engko lampune piye ngarep? Ya kok jajal ae. Wes. Kita mau jajal lagi. Aja no, no, cuma. Aja na. Dong, mesu. Pula kena itu. Paling gak kira hosat. Raiso. Orang kena. Kena. Sawang aja jadi predo lise. Sawang apa? Jajal itu, ayo. Masih jajal dia. Jajal. Udah kena kayak ya. Udah kena. Di sawang sih, dilihat jajal. Tono bannya sih meruntus ya. Permen kasihan. Sing dileh mau main apa kena keramikan kono no? Apa bisa main yang kono? Kita lihat hasil jadinya. Yayan. Di lampuri, thank you.